sar-saran ewang jagat noto nocari sajuga rujuk hari sajuga lenggah sini woko tinarbek sangya para jawata titren tan ana kang ngabawa tanganti sabdaniro Ong sangat juala jisangayu palu banulun Kakang Bathara Narada Kakang Kaneka ulun timbali wonten pangayunan ulun Samira Harja swanipun Kakang Bathara Narada oh tolo iya penapi adi guru Raharja swanipun Kakang Bathara Narada oh iya nampi pangestinipun Adi Pramesti swanipun ingkang ngraka suduk pangudal-udal mboten manggih sambikala hambung pudya pangestawan ulun sayogi katur ngersanipun Adi Pramesti nggih Kakang Bathara kendelo sami-sami kaprayogakno lenggah Kakang Bathara Narada oh nggih dhateng sedika apa meneh jeneng kita Bathara Brahma prayogakna sowan kita nduk ngestuaken dawuh Rama pikulun Nyama Dipati padha kanthi Raharja oh ngilahing kula nokna inggih pangestunipun Rama pikulun mboten manggih sambikala pangabekti kula kunjuk kula non ya ulun tampa nger Yama Dipati Kakang Bathara Narada napi adi guru mila Kakang Bathara Narada yen tebi bebasan kula yen cedhak kula wraketaken pangraos ulun sumedya ulun rangkul-rangkula nggih dados kauningan Kakang Bathara Narada menapa Kakang Bathara Narada mboyak kraos sumuing gara-gara menika oh lho iya janipun ulun menika nggih kraos lamun to kayangan menika kasempyok gonten-gonten Kakang Narada tapi Kakang Narada menika tuwa-tuwaganing Jawata Kakang Narada menika dados kiblate para putra ndika para Jawata Trida Swataknama. Yen matur menika ampun semu gegujengan. Gara-gara kok gonten-gonten. Lah dikira mangke Narada mboten saged basa. Basa nggih basa niki ingkang
boten wangun dipun basakaken menika nggih ampun dipun basakaken. Nggih, nggih pangapunten. Karang cublu ing nalar ulun gara-gara nggih kula basake gonten-gonten ngoten. Kakang Trada kraos nggih. Penapi Kakang Trada ingkang dadosken sumu ing gara-gara. Oh, lho iya. Adi guru penapi Kakang Trada. Adi guru menika wonten kalangan menika sesembahaning para Jawata Trida Swataknama. Tegesipun adi menika ratunipun Digdaya pinter kiraya apa ulun menika namung patih. Tentu Digdaya ratu tinimbang patih. Oh Kakang Trada. Panjenipun ulun menika ratu-ratuning dewa, Kakang Trada niku namung patih. Paribasan ulun menika sesotya, Kakang Trada menika embanipun. Sesotya kedah saged manjing embanipun. Kula umpamaken malih curiga miwah rangka. Ulun curigane Kakang Trada menika rangkanipun. Dados curiga kedah saged manjing rangka. Lah dereng kantenan iki malahan. Dereng kantenan yen curiga niku saged manjing rangka. Nggih, nek curigane niku lempeng, lah nek bingkong. Badya dipun jiat niku nek bingkong niku ra direkaos niku. Kakang Trada menika malah werni-werni. Ulun menika ratu, Kakang Trada menika warangka, tegese kedah saged ngrangkani wataking ratu ngoten lho. Nggih. Kakang Trada kula aturi waleh menapa ingkang dadosken sumu ing gara-gara. Oh nggih. Dados kawuningan Adi Guru ingkang dadosken sumu ing gara-gara mboten salegi sae namung titah ingkang tanpa tinimbalan minggah kalangan Junggring Sloka. Sinten Kakang? Boten sanes kejahi namung ingkang wayah kenakian Nalendra Traju Tresna inggih wayah kenakian Stija Bama Naraka. Menika ingkang dadosken sumu ing gara-gara. Om sangat juara sangayu palungguhan ulun. Kakang Trada Nabi dados Stija menika ingkang dados sumu ing gara-gara. Nggih. Lajeng wigatosipun Stija. Lah bab wigatosipun ulun mboten mangertos. Kula aturi dangu piyambak Stija sowan wonten kayangan Junggring Sloka tanpa katimbalan menika wigatosipun menapa ulun mbuya mangertos. Kula aturi semene saking sawetawis Kakang Trada. Stija padha kanthi raharja kula sowan jeneng kita ana pangayunan ulun. Nuwun pangestunipun iku ulun Bathara Guru mboten manggi sami kala sembah pangabekti mugi kunjuk. Ya ulun tampa Stija. Wigati kita rapi, kita teka mboya ulun timbali munggah kayangan Junggring Sloka. Ing pareng matur ngersanipun Iwang Jagat Giripati sewu kalepatan nyuwun gunging pangaksami. Ya sowan kula ingkang sepisan nyaosken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa. Dening kang angka kalih kula siwedhi pasrah pejah gesang kula kulun. Lho mengko dhisik to Stija. Sedeng jalma ingkang anandang raga budi sarana supaya walaya temaing jati. Jeneng kita iku Nalendra kang numpuk brana picis sinuyudan marang para kawula kok bakal nganyut tuwa golek dalaning pati. Kita darbi panjangka penapi nggih Stija. Wigatos kula nyuwun pengayemanipun Iwang Jagat Giripati amargi tlatah Tunggarana saestu mangke dipunaken Dimas Gatotkaca ing pengangkah badhe kula suwun wangsul Tunggarana sakukuban. Menika ingkang dadosken petenging jagat kula dereng tentrem
dumadi kula wonten jagat lamun to Kadipaten Tunggorono dereng saged wangsul wonten bumi nagari Trajitresna pramila pingurun yen boten saged ngayomi lan budidaya kelayan ingkang payastija pedah menapa kula dumadi kula nyuwun dipun sotken wonten kawah Candra Dimuka. Om sangat juala di sangayu palu gandulun Kakang Narada napi adi guru wawasan dika kados pundi Kakang lah pekaten di Gatotkaca Setija menika sami-sami titah mustikaning jagat ning wonten pedhinganipun Gatotkaca menika wiwit lair glegak umur 16 dina niku sampun gadhahi lelabuhan kelayan jagat menapa Adi Pramesti menapa mboya kemutan rikala umur 16 dina sampun mateni murkane Prabu Nagapercana miwah Patih Sekiputantra. Lagi yen Setija menapa lelabetanipun? Pramila yen to Kadipaten Tunggorono badhe dipun suwun wangsul dhateng Setija. Ulun boten sarujuk awit muna buka Tunggorono menika rumiyin ugi ke bawah nagari Prenggondani. Lah wiwit jaman Prabu Bomantara menika saged dumunung wonten ing Surateleng awit Adipati Kalamustaka ingkang ndoyong pepanggihipun. Tunggorono dados nunggil sedya kelayan Trajitresna. Nangis jatosipun Tunggorono menika wiwit jaman menapa kemawon menika bumi negari Prenggondani. Yen to Adi Guru menika amrat Setija tegesipun Adi Guru menika nalingsir saking bener ngayomi dhateng titah ingkang boten leres tumindakipun. Leng-lenging driya mangun-mangungkung Gandu angri manglir lino tanandang kanin lamun tantuluso mengkundiah utama sang nata mudawa siang rerepo Kakang Bathara Narada menapi Adi Guru pangwaos tunggal menika Bathara Guru sanes Bathara Narada. Senajan Gatotkaca menika ageng lelabuhanipun tumrap jagat ning menika wong liyandrayan nanging Setija cetha menika wayah ulun. Pramila Kakang Narada manut kayan ulun punapi mboyah. Yen ulun manut Adi Guru yen Kakang Narada menika manut kayan ulun kedah bantu Setija nanging yen mboyah manut pilalu Kakang Narada uncat saking kalangan Jungkring Sloka. Nganten Adi Guru nggih Kakang Narada. Nggih. Narada niku senajan tala wujude nanging becik bebudene cendhek dedege dhuwur gegayuhane. Cetha Adi Guru menika badhe nalingsir saking bebener. Yen to tumindakipun Adi Guru ingkang neraka mboten sarujuk. Yen mboya sarujuk kepareng Kakang Narada huncat tumurun saking kalangan Jungkring Sloka. Nggih, kula tak pedhot menapa dinten menika.
kula pikulun kita mboyat kena cilik ati kita. Baline Tunggorono ulun ngayomi marang kita. Nanging kita kudu wani karo Gatotkaca. Kita saguh sagah. Kula sagah yen kita saguh cilik gawe loro gedhe tekaning pati Gatotkaca, kita tumurun Madyapada. Cilik loro gedhe tekaning pati jeneng kita ulun ngayomi marang kita enggal patenana Gatotkaca nyuwun pangestu pikulun. Nyama Dipati kula-kulun gula-gulun kita sakarone ulun utus patenana Gatotkaca nyuwun pangestu nyuwun pangestu pikulun. Yanantana wong aprang tias padha sarsaran Narada dedalu kedunya lancang kang katimpal kontal telenging samudra karna pracandha lila hadres matek maruta ngilahing ayo Adi Bathara Brama ayo enggal disekut temurun Madyapada goleki Gatotkaca mengko nek wis ketemu Gatotkaca tak banjute tak cemplungne ora kawah candra dimuka Adi Bathara Brama. Lah kok kowe kendel nggonmu tindak ora apa Adi Bathara Brama? Kakang Bathara Yama apa? Rikala semono Kanjeng Rama pikulun dawuh marang aku lan kowe Kakang Bathara Yama ya
supaya tumurun Madyapada banjut Gatotkaca. Apa Kakang Yamadipati ora priksa menawa sejatine Gatotkaca iku ya mung tedak turun ulun dhewe. Dadi upama ulun ki tegel, upama ulun niku materi Gatotkaca, tegese ulun ki tegel marang tedak turun ulun apa ulun dhewe. Mula aku ora bakal tumindak lelakon iki. Aku moh nandhang kang dudu sak mestine. Rama Pikulun lagi kependungan ngayomi murku ambeke Angkara Stija. Nanging aku bakal ngayomi tedak turunku dhewe merga Gatotkaca iku sinajan tingkaya apa iku tedak turun ulun dhewe. Anglire bawaning kang sinung wadi jagat kang kinarya momong. Wang wang ilahi yen ngono kuwi arep merong kapuji nggo dawuh Rama Pikulun Hadi Bathara Brama hobamu. Nek pancen kowe arep merong kapuji nggo dawuh Rama Pikulun kayangan ki jejenggule Yamadipati. Malah manut kowe tak cekel tak sewanke Rama Pikulun Hyang Jagatnata. Malah melu disotke babar pisan Kakang Bathara Yama. Yen karep nyekel karo Bathara Brama aja tinggal loncat iso nyekel karo aku tondo dewa digdaya wae lah kelakon tak cekel temenanan kowe Hadi Bathara Brama.
Jawa Dipati Bromo kita iki tumindak penapi lah kok dewa yane do gelut. Dewa gerang-gerang yane do gelut. Ah, niku lho Adi Bathara Brahma niku sing wijeni. Boten kulun ingkang wijeni menika Kakang Bathara Yama. Ayo Jawa Dipati ora kena goroh lho kowe. Ayo sing wijeni sapa? Jane karep kula nggih nika ning malah kedisikan kula. Lah dadi kita to sing mijeni perkara iki. Nggih. Kang dadi perkarane penapi? Adi Bathara Brahma niku kadhawuhan Rama Pikulun supados mateni Gatotkaca sagah. Dumugi ning ndata wonten margi boten sagah amargi menika tedhak turunipun Adi Bathara Brahma. Kula eman boten purun kepara samangke badhe merong kapuh jingga. Apa bener Bathara Brahma? Inggih kulun. Jawa Dipati, kula kulun jane sing bener ki ya Bathara Brahma kuwi. Mergo Adi Pramesti Bathara Guru dina iki lagi kependungan. Turta Bathara Brahma iku yen tegel materi Gatotkaca tegese materi tedhak turune ngono lho. Dadi kita mboya perlu manut karo penemune Adi Pramesti. Adi Pramesti iku lagi kependungan penggalihe. Sagedipun enget Purwadaksina Rama Pikulun ya mestine ulun mengko sing ngreka daya. Lah saiki kita karo Bathara Brahma aja kebacut-bacut le selaya. Jeneng kita iku rajaning dewa padha selaya. Jawa Dipati rajaning dewa, Bathara Brahma rajaning dewa kok padha selaya. Ayo kita enggal bali ana kayangan Jungkring Selaka. Rumeksa kayangan mengko yen to ana muga-mugane Adi Guru ulun sang kang bakal merpeki ana Mercapada. Dadi Bathara Brahma kita mboya perlu kuwatir ulun mengko kang bakal ngreka daya ngelingke kalih puting Buti Adi Pramesti Bathara Guru. Risang nayakan ningrat suting rat kutaman manggung amar nugroho rasis moto sukoto waduh Pikulun yen mekaten kula matur sembah nuwun sanget dene Pikulun angayomi tedhak turun ulun inggih punika Gatotkaca. Ya ngger Bathara Brahma ya. Lagi kita kudu bali ana kayangan. Aja nganti kewajiban kita lirwa ngono lho. Inggih dadi sedika. Semanten ugi kula nyuwun pamit kula. Ya sing ati-ati. Dadi Brahma karo Jawa Dipati wiwit dina iki mboya kena selaya padha rukun. Kita iki kanca ora kena selaya. Ah nggih jane kula niku nggih ngoten nikune ngoten mawon ketoke kanca jebul mungsuh niku kehenten mawon kok. Nuwun pamit kulun badhe minggah kalangan wangsul wonten kalangan Jungkring Selaka. Nggih, sing ati-ati Brahma Jawa Dipati aja kurang prayitna.
sang saya dalwara rasa biar sorot lintang kang gumedhap titi sunyo wis madya latri lumrah gandaning puspita kang karyaning putyan ira sang Dijawara ambrang swaraning Madubronto manungsung sarining kembang Wong sangat juala sang ayu palung balulut Kakang Tradawa suncat saka kalangan Jugring Salaka tumurun Madyapada teges wis ora ana pepalang nggonku Semedya ngayomi putu ulun Stija Bama Raraka Lotinang karangabak nagih hutang pati Ludira kang manyembur-nyembur jagak rimang munia bangun eka siji diatak nunggal buminya kang gumingsir yen mengkono Semedya ulun pelapat tumurun Madyapada sak lakune putu Stija kayon kayu kang purwa sejati wit bono pangkeblat papat godhonge mega rumembe
pratopo kekuwon